nang pojok kampung, Bupati Pesuruan Irsyad Yusuf moro-moro ambyuk kaenak awak tepak nekani acara Jambore Tagana nang Gunung Bromo Probolinggo Sabtu awan mau. Adike Gus Ipul iku langsung diplayekno nang rumah sakit. Sik tasahe salaman barek Gubernur Hovifah Indar Parawansa nang panggung VIP, Bupati Pesuruan Irsyad Yusuf semoyo gak enak awak barek nyekeli dodo barek wetenge. Adike capete Wakil Gubernur Saifullah Yusuf iki langsung diewangi mudhun teko panggung. Gus Irsyad terus diperiksa nang tenda kesehatan. Pirang-pirang dokter antarane Direktur Rumah Sakit Dr. Sutomo, Dr. Joni Wahyuwadi meriksa kondisine Gus Irsyad. Polai dianggap kondisine gak stabil, Bupati Pesuruan iki langsung diplayekno nang Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, Kutha Probolinggo gawe ambulans. Direktur Utama Rumah Sakit Dr. Sutomo, Dr. Joni Wahyuwadi sing meriksa kondisine Gus Irsyad jlentreno, Bupati Pesuruan iku semoyo dodone krasa lara. Masya ngono tekanan darahe sik stabil. Gus Irsyad nekani acara apel akbar Tagana sa-Indonesia nang lautan wedi Gunung Bromo. Apel akbar iki yo ditekani Gubernur Jawa Timur Hovifah Indar Parawansa. Farid Falevi, JTV.